su ora ono paitae nasan su ora ceko alasan jo kesusu pengen renteng kerja opo wae engko ngerti saben dino
bunga ning ati. Yen wis bali gawe bunga ning ati. Melati kang ayu rupane ditandur ning ngarep omahku, arum kendhane sajak merake. Sopo sing ra kepengin ngerti melati kang ayu rupane kanggo tiasa ning jroning omahe. Ojo sembarang bisa melati putih wesono sing duwe. Welcome, Khan. What? Ana Andy Wong. Tulan. Oh, ngene bae. Nganti merauke okay.
Ya sih berapa deh? Ya, ya so, i abraja. Dalam kau kami dia masuk tu lagi sih. Ya, dia mak kau sih. So, ni cover mixing start. Gorengan ayam numpang nindure wanita manis sing adep dagangane sing nukoni jebol oke jagane Luis tu ya, tak di. Tak upen ni upen saya ujung tu, upen ni saya ujung tu. Okay, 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 okay. Ya mah. Hey, class.
Parcohop. Okay, Parca Raya, okay. Franco Nero. Ma equator door, equator door. Louis, Louis Cruton. Dark Louis. Check Dark Louis. Yeah.